mandire ngaji. Segah bawa rasa jembar tak tahu. Coba rupane iki degan. Lho yen ngono degane wis diparas. Mujudake payung agung ki belating negur emas mujudake kalpika keprahun ning ing kene ana kembang telase kembang telas kembang wewangen pindho surataning bebrayaning purawangsa ing antaraning bapak biyung anak putu lan telas saka tembung enten asih saka tembung terus tresnane dal nang Sutawijaya marang aku wis entek pramoco jroning negara ana
ana kawula tampa. Sakumpama ana ratu lan bapak ora ana. Anak kudu tegen gawa sarta njaga hormating anak utawa bapak. Senajan boh kuwi bener lan salah. Ning mergo luhuring anak karana saka bektine tumrap Sudarma kang ngukir jiwa ragane lan kelahiran. Aku titip sakumpama aku ora ana aja nganti padha rebut balutan puisi bener. Rukono kulawargamu tresnano nomba ayu ponakanku lan garwamu. Dhumateng Rama Pati Kresna, nanging rumah pun ngendika ingkang kados mekaten. Aku titik mairah mangku sing kados warangka dalem kuwal saka kulawarga nanging mangkate karebet bebarengan kalawan Pramanca Wela lan ngembani negara sesandingan wiwit saka lara lan kepenak tulung apat awaka ngrekoso dilakoni kowe lan aku sanak ana mayang manungsa ana benung tresnaku bebarengan kalih sakya ana ati ning sakumpama kowe dipisahke dening kahanan diaturake marang aku kowe bakal nangis prawes wae dadi kenapa jenengan menika ketika ingkang kados ngaten nanging ingkang kula suwun sampun ngantos jenengan dilaraken sakumpama jatare kodrat aku kudu dhisik sampun ditinggal sik rengkuwen anak-anak titip noragamu marang anakku lan putuku profesor perkawis anak maya menika kula ingkang wakil jawa saking ingkang kula suwun salaminipun kathahipun panjenengan gesang dan bojo mulang Mas Wiping sarta Mbak Yu seneng gawe repot mulang kowe mantuku sing tak tresnani maya tulung kandhanono Mbak Ayu ipe mulang bojo supaya dheweke memperkandani aku titip ibumu sing wis sepuh
tekan mas pusing dosu. Aku titip ponakanku baju hilang. Orang ngerti kahanan si kebakar. Acuri lah sumpah. Lo ingin sangat dengan menikah sugeng yang kawin kawin alit nyantis pulau kimutan kundita papan gunungipun kulo kalih pun jenengan eyang. Kulo kepingin sangat pun jenengan sugeng eyang. Jaman kue dilahirake ibu. Seliramu tak gendo, tak bokok. Melaku tak tetah. Pipis tak tatah. Eyang ngajari dolanan dan kubak sokter ning biye ne yang isik gandas saiki yang goro-goro sorak bajuri langsung seliramu wis gede ojo seneng nakalan ngerepot ibu polan yang titik dewa sore tresna nono bibi upaman mulan sing hati-hati yo kulawak jimba kue ora sabar ning metah sebab ora suwe meneh kene mengko bakal ana goro kita ing omah. Wis wae. Kulo sinuwun. Aku kepengin turu dhewean. Ngeten. Aja ana sing ngon. Kabeh padha supa parisu. Ngeten. Mengko aku turu gugahan kepengin dadar sesang. Lengser soko dampar mae sondanu.
Kasultanan Regno Suwe pirang warso seliramu rikolo aku gera panganan lan pangan tuh boyo kawan ratu bunga tak rasa ake ning sakwise seliramu kena ngopo nang kabar aku rawan nang dadira sakumpama aku rawan nang dadira banjur lir gumanting sapa sing lenang dadira ana ing maning kraton tanah jawi rasa ngopo kudu Danang Sutawijaya kena ngopo kudu Danang Sutawijaya pasti ini skodran negari sing pepes yang Danang Sutawijaya bakal dadi ratu ana ing ora ning apa tresnaku ginowo pisan kalawan seliramu yang kasunyatane negara ora dadi darwe makuto keprabon jatah lamun jatahe Danang aku pasrah ning apa tresnaku bakal pisah saka seliramu putrat yen ana ratu ana ing ning swantara Jawa mesti ana ratu kidul sing tak tresnani ora ana liya ya mung Danang Sutawijaya. Danang Sutawijaya Oh.
jaluk tulung marang sira. Sak sedane rompo. Ayo. Podho-podho bareng-bareng tiyuti. Ganti becik awit Rama Sultan itu. Uga kalepah ana ing pajang. Gading Maisunda dumadakan Kang Sioset kula wigati apa wilara-wilara panjenengan boten kula silaen nuwun sewu saderengipun yen to kula menika sampun kumawantun gembil kamardikan panjenengan jalaran lajeng kados pundi anggenipun kula miwiti sampun sawetawis nanging panjenengan mung tansah mendel lan mendel jeng Pangeran Pandhawa ana wigati apa aja kene sanggo matur samaro. Cetanipun kula keng supados
boyong ananipun kursi gading kencono kabuyong wonten ing kasultanan Mataram. Kasil kautus supaya boyong kursi gading masundan. Ulah pan inci akenta kukukan kejauh kiro mori kalau isi ini palenggahan bakal kalian berakhir marangkang Mas Danang Suton itu ngorokai oyo bahis ini kau Jojo wae duro ewa dene dampar maiso ndanu wis diboyong ana ing Mentara ketok yen Danang Sutawiji kaing gege mangsa marang sedane Rama Sultan jup mangapun sinten sinten kang Kang Mas Danang Sutawiji ngelak laku iki mos aku panjenengan ya nanging Rama dawuh rikala Rama tasih suan Romo dawuh yen palenggahan benjang kaling serake marang Kang Mas Danang Sutawiji. Kaya apa panjenengan mulo ngati? Panjenengan runtik manekku. Dasare menung. Dasare ngene. Apa sebabnya aku kandha sing kaya ngono? Yen nadyan to sabda kawiyos. Saka dawuh dalem Rama Sultan Haji Wijaya. Yen besok pujering pernatan. Iki dialihake oleh Mentara. Dampar Maiso Danu uga paring aku. Ning kok ketok temen, kok ora ngenteni 100 dinane, wong 7 dinane wae dulu. Iki cetok. Cetok nek Danang Sutawijaya kuwi pancen gawe. Menika pangkat penjaring Kang Mas Danang Sutawijaya ndak laku ning musuh. Nah ing Kang Mas lamun mituhu dawuhipun Rama ingkang tasih sugeng dawuh kalamun besok sak tinggale Rama Sultan Hadiwijaya palenggahan ora dheweke sapa-sapa naing Kang Mas Danang Sutawiji yen ngaten kula kula ngerti ati panjenengan mung candala ala tulika ki yo ki Gusti Mah ora kuwo kon ku ngobori atine adi penuh ingkar supaya meruntik gelem merangi Danang Sutawiji sing wis mapan ning perjuntah on perkara sedulur rasane well ben kowe ora usah dipikir sing kanthi boten kepenak teng ati ora iki nggih iki barang sing cetok nggih karepku tak kon menggalih kanthi wening dipetung sing tenan, cukup toh salah. Sedane Rama Sultan Hadiwijaya wae durung kana 7 dinane apa menawa kok menawa ngantos 100 dina 4 kuwe mon direngen. Lha iso. Nembe pinten lagi 5 dina. Kok dampar Maiso Danu wis diboyong nyang Mentara. Niku genah pun cetha. Lah gege mongso bar Senopati niku gelap laku gege mongso kuwatir. Nggih lho. Min kabeh kabeh atur kula kandhaku kuwi tumandhu kawan Adi Benowo ora tinampa ora direwes. Nggih, Gusti Benowo niku nek kaku ya kena kanggo mbatan. Nek lemes kena kanggo taleng-taleng. Nah, sabarang napa mawon iku kudu nganggo cara, nganggo eguh pratikel piye busane Gusti Benowo niku iso luluh atine, iso kaya tali kena nganggo taleng-taleng. Dul kepiye?
apa kuwi duwe cara? Ada, piye? Jenengan pirsa, Gusti Benowo kali Gusti Ayu Maerah niku anggone jejodohan niku pun lami. Iya, nggih, puluhan taun ning dereng kagungan kula. Ora kok Gusti Benowo niku nek ana bocah cilik niku seneng. Iya, Kanjeng. Tresno. Tresno. Kali bocah cilik niku Gusti Benowo. Kakak golek ngati niku iso ditambani karo bocah cilik. Carane pi kula nyuwun ngampil kali Kang Putra kekali. Gajuri kali Sumarsih. Inggih supados ngripe kali Gusti Benowo nanging kudu nganggo cara nganggo curiga. Dur piye? Carane ngaten. Mangke Kang Putra Sumarsih lan Gajuri ingkang supados pinanggih kali pamanipun Gusti Benowo. Nyuwun sabiyantu. Nek ora gelem mbiyantu kalih Kang Rama, kula badhe suduk sarira. Mesthi nulung. Mboten lah, mboten tega piyambake nyawang patine ponakane. Kaya ngono. Oh nggih. Wis tak gunungake maring kowe. Bajuri Sumarsih. Kene iki. Sabiyantu kalih Kang Rama. Mangke menawi Kang Paman Benowo mboten kersa panjenengan ningalno suduk sarira ngaku saka ning ora wonten ana. Ning yo etok-etok kuwi mung kanggo ngagar, ngagari pamanmu. Ah, iya. Wis teko iki paman sing ajaran. Lah, iki tak bali ku sapa ligan. Ning sing ati-ati lho ya. Lah, ngono lho sing ngene. Nek nun sewu mengkene kulo dadi petulungi dan ngeten oh dibalik kita Aku pegat karo kowe.
gaweane bapak mau balen ono. Kowe dadi wong melarat bali, wong melarat aku rasa dadi garamu. Loh, ayo mamu. Wong wadon iki rambuté dawane cekak nalani. Ora ngerti sing tak karepake. Pambuti daerah iki kabeh besok mereke kanggo anak-anakku. Iki wadone kleru penampaku. Yo, ora apa-apa. Wong kali ditani besok wae.